Bantul adalah salah satu daerah yang terletak di bagian selatan kota Yogyakarta. Secara administratif, Bantul merupakan salah satu dari 5 wilayah yang berada di Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta. Bantul memiliki banyak atraksi wisata yang sebagian besar adalah wisata alam. Selain memiliki daya tarik wisata alam, Bantul juga terkenal dengan salah satu makanan tradisionalnya yang khas, yaitu ayam ingkung. Kata ingkung berasal dari bahasa Jawa, yaitu ing dari kata ingsun dan kung dari kata manekung, yang secara lengkap yaitu ingsun manekung dalam bahasa Indonesia adalah aku berdoa dengan penuh khidmat. Jika dilihat dari sejarah dan budaya, makanan ini tercantum pada karya sastra lama yaitu Serat Centini dan disebut sebagai iwak pite atau lauk ayam yang dibuat untuk sesaji atau sajen. Olahan makanan ini berupa ayam utuh yang dimasak dengan bumbu dan rempah tradisional. Hidangan ini dianggap sakral dan disajikan dalam upacara keagamaan tertentu serta peringatan hari-hari besar dalam tradisi Jawa. Pada saat ini, keberadaan ayam ingkung bukan hanya berfungsi sebagai sajen, melainkan juga sebagai makanan khas tradisional daerah Bantul yang mendukung sektor pariwisata. Untuk menikmati ayam ingkung, wisatawan dapat berkunjung ke salah satu restoran yang ada di daerah Bantul, yang bernama Ingkung Kuali, yang beralamatkan di Jalan Guosari, Kedung, Kecamatan Pajangan, Kabupaten Bantul. Pada kesempatan kali ini, kami akan mencoba untuk menikmati dan menyaksikan langsung bagaimana proses pengolahan ayam ingkung di restoran ini. Langkah yang pertama adalah mencuci ayam sampai bersih. Langkah yang kedua adalah mengikat ayam menggunakan tali bambu. Lalu dilanjutkan dengan mengisi perut ayam menggunakan garam, hati ayam, rempela, usus, bawang putih, bawang merah, potongan jahe, dan ditutup dengan daun salam. Lalu ikat ayam menggunakan tali bambu. Langkah yang ketiga adalah memasukkan ayam ke dalam kuali yang sudah berisikan bumbu ingkung. Masak ayam sampai bumbu meresap. Setelah ayam matang, angkat ayam dari kuali dan ditiriskan. Langkah yang keempat adalah melepaskan tali pengikat ayam. Lalu sajikan ayam beserta lalapan, sambal, dan juga nasi. Dan ayam ingkung pun siap untuk disantap.
Nama kula Pak Sukardiono, panggilan Pak Sukar. Ingkung kuwi saged bika sekawan niku sejarahnya kados pundi, Pak? Jadi pada waktu itu kami sebagai tokoh-tokoh masyarakat itu pertama mencarikan solusi kepada warga yang sudah berkeluarga tapi tidak punya penghasilan. Kami sebagai tokoh masyarakat sudah berusaha semaksimal mungkin, baik itu dengan cara mengadakan kelompok ayam, kelompok kambing, kelompok lele dan sebagainya. Namun sampai sejauh itu belum pernah ada yang menghasilkan. Keluarga saya kumpulkan, anak istri saya kumpulkan. Kita kan punya tanah yang agak lumayan luas. Itu nek tinggu gaya perumahan kepiye. Pada waktu itu anak-anak saya langsung menjawab, rawulah nek didol, ora usah dodol lemah, gitu kan. Terus iki tak kandhani iki tujuane awake dhewe menolong masyarakat, memberikan solusi masyarakat sing ora duwe pekerjaan tapi wis duwe keluarga, duwe anak, kita kan mesake. Pada malam hari kami diajak kumpul dengan anak-anak dan istri saya yang pada intinya membolehkan kalau tanah itu dibuat perumahan. Terus untuk melanjutkan tadi program-program yang belum bisa ditempuh itu, terus meneruskan bagaimana caranya. Ada salah satu tokoh itu muncullah ide kalau pada waktu itu namanya Pak Dukuh, kami Dukuh kala itu namanya Pak Haji Sareh Sabati. Itu muncullah gagasan, bahkan tanah yang kita dirikan bangunan untuk warung ini pada waktu itu masih milik Pak Dukuh Sareh, tapi milik sebagai pelungguh Dukuh. Pada waktu itu Pak Sareh masih menjabat Dukuh, inilah pelungguhnya Pak Sareh, direlakan untuk kegiatan masyarakat yang bisa menghasilkan nanti profitnya untuk masyarakat. Dan pada waktu itu kami belum punya bangunan-bangunan seperti ini. Pada waktu itu baru punya gazebo ini, terus di sini masih saya uruk dengan pasir. Pada waktu itu sekitar 2 minggu itu kami laku ingkung 2, Mas. Kurang lebih 2 minggu itu aja. Dulu yang membuatkan ingkung itu Ibu Hajah Warid, itu istrinya Pak Dukuh Sareh ya. Dan setiap pagi saya ngambil di sana, saya bawa ke sini, terus di sini saya jual dengan paket ingkung, nasi, sambal, lalap, kuah khususnya untuk ingkung original. Tapi kalau kami punya 4 varian, Mas. Jadi ada original, ada bakar, ada goreng, ada rica-rica. Nah, pada waktu itu kami sebagai tokoh masyarakat dan pengurus ini sebagian itu ada usulan muncul kerjasama dengan Yayasan Hoshiyora, Mas. Nah, Yayasan Hoshiyora itu walaupun punya Jepang dan Korea, tapi yang mengelola tetap orang-orang kita, Mas. Jadi benar-benar sangat membantu sekali, Mas. Nah, setelah kerjasama itu kami merasa sudah banyak tamu, bahkan kalau pas liburan itu kan nggak muat di sini. Muncullah ingkung 2, setelah itu muncullah ingkung 3, muncullah ingkung 4 sampai sekarang ini. Jadi ingkung kuali ada 4 sampai sekarang ini. Insya Allah nanti kalau benar-benar rame, nanti insya Allah bisa nambah lagi, Mas. Karena profitnya ini benar-benar untuk masyarakat dan sebagian untuk anak-anak yang kurang mampu, bahkan pendidikannya. Nah, itu untuk memberikan solusi seperti itu, Mas. Caranya seperti itu, kurang lebihnya seperti itu. Mungkin banyak kekurangannya, mohon maaf. Apa yang saya sampaikan ini betul-betul saya berusaha untuk sesuai dengan fakta yang ada, Mas, ya. Seperti itu kurang lebihnya. Terima kasih, Mas.
Monggo. Monggo mebet. Ya. Selamat toh? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Saka omah apa saka mlaku-mlaku apa saka ngendi? Mau sing pajangan. Saka Pajang. Pajangan nggih. Tumbas ingkung. Loh, Pas dolan-dolan kan ngelih. Sing pesen ingkung. lingkungan anu toh, kuliner. Enten ingkung kuliner, napa enten ingkung sanes ya? Iya yang sing jenenge ingkung kan beda-beda warna-warna. Banyak macam. Ingkung iki ana ingkung kuliner, ingkung untuk khusus lauk ya. Ingkung yang untuk tradisi nggo hajatan, ritual, ingkung ana dhewe, ana maknane dhewe. Nek ingkung sing nggo hajatan kuwi wis ana dhewe, terus filosofine ana dhewe. Dadi nek pengen mangan ingkung, wis saben sedengah ayam lah, sak ayam-ayame diingkung kena. Tapi untuk lauk, nek ingkung sing nggo hajatan, nggo ritual, nek nang dusun adat tradisi. Soalnya nek nang desa kene kan adat tradisi iki sih kental. Nggo hajatan wong mantu, wong syukuran, tasakuran apa tetakan iso ingkung. Apa ta kok dianarani ingkung? Nah, dadi ingkung iki dijikuk saka basa Jawane ingkung, manekung supaya jinangkung. Jinangkung iki cara bahasa Indonesiane carane ben kasembadan. Nah, terlaksana cara bahasanya. Kuwi ingkung manekung. Nah, itu. Nek ingkung digawe ingkung kan cara bahasa Jawane ya nggo manekung supaya nyuwun karo sing gawe urip. Nah, supayane kabeh lakune wong lanang ki ben aja duwe sifat sing kaya ayam sing pengen menang dhewe. Nah, sifat-sifat sing kaya ngono ki ben supaya ilang. Kuwi sakjane ning ingkunge ning apa maknane apa kok diingkungi ngono kuwi. Dadi dibeleh terus dibentuk diingkung. Nah, kuwi men supayane ketok nggoke ngumpulke kanca tak digawe ingkung. Nah, Lajeng prosesnya ingkung tradisi itu kalih ingkung kuliner itu sami apa benten prosesnya saking pertama ngantos pungkasan. Nek prosese gawene sih padha. Sami. Nah, cuman nek proses ingkung kuliner kan mesti engko bumbune kuwi kan beda. Nggih. Nek ingkung sing nggo hajatan Nggih. kuwi cukup ming brambang, salam, uyah. Digodhog. Nah, nek sing nggo kuliner mesti digawe sak enak-enake wong kuwi didol to. Nah, supaya payu supaya laku gede dur ngono kuwi. Nek sing dienggo hajatan nggo wong tasakuran, pokoke hajatan tradisi lah, nggo sakral. Kuwi ya bumbune mung cukup kuwi. Brambang, salam, uyah. Dikake jeron ayam sing wis diklompong. Kan kuwi dijikuk rempela atine dikake jero, dukel jero terus digodhog. Engko terus ora rangkean-rangkeane ana cambah, ana tokolan, ana deli, ana krupuk. Iki jadine jenenge dienggo gawe sego suci, jadi sego suci. Ya, beda to. Bedane nek kono kuwi. Biasane niku sing sada di lingkungan itu acara apa misalnya enten wong ngadeke masak. Nah, ngadeke kuwi ngedeke ngopo kok limasan gawe omah limasan ngededak nganggo ingkung. Sebab sing jenenge omah limasan Jawa kuwi nek cara kene, cara tradisi Jawa kuwi emang sing jenenge omah kuwi wis klebu pusaka. Nah, mula nek eneng wong Jawa ngomong damel pusaka griya. Nah, iki wis pusaka mula aku kudu nganggo ingkung sego uduk mau sego gurih. Rangkaian komplit. Wis pokoke nek sing jenenge ingkung nggo hajatan iki tetep rangkane akeh. Dadi nek
Rangkane lauk ngono sambel ana ngono iki ora beda. Ingkung terus engko ditumpangke nang nggen segone kuwi, sego uduke, sego gurih kuwi tumpangke nang dhuwure kono. Nah, yo nek maknane ingkung sing ning desa nggo hajatan ngono kuwi. Wong tetakan, wong tasakuran bayenan, wong mitoni, mantu. Nek daerah kene sih tetep nganggo ingkung. Ana sing wong wiwit pari nek cara kari kerenteke pikire pengen nganggo ingkung, ana sing ingkungan. Jadi ora mung cukup ingkungan nggo lauk iki beda nek wis bedane nek kono kuwi. Jadi mula digambar digawe ingkung kuwi ingkung iki dijukuk saka basa Jawane manekung. Nah, supaya jinangkung. Jadi manekung nyuwun. Nah, simbole digawe ingkung. Nah, kok kudu nganggo pitik lanang ya kuwi tak terangke sing mau ngarep. Sifat pitik lanang kuwi men supaya aja duwe sifatan sing sombong. Mula kok milih pitik lanang. Sombong terus pengene merasa menang sendiri, merasa menang. Nah, kuwi sakjane ning kono kuwi ana maknane ora mung waton milih pitik di. Nek ingkung wedok diingkung kuwi wis dudu ingkung hajatan, ingkung lauk ngono wae. Ngono kuwi nek akan sanget iku ya mesakmono. Ya sakmono. Menawi mekaten kula nyuwun pamit. Niki pun dalu boten kepenak kali. Jane ora apa-apa ditutuk sik, ora apa nek medolane ya karo apa ane kuwi ya mung dija ngono ya. Iya. Saged suwi. Iya. Iya.